Pengung mapake kridak sapa takon karo aku. Aku Senopati Lokapalaga Lambo aku. Apane? Kawan gohmu kok sak pateni dhewe kae. Kadangku iki sedulurku, memper karo Dedapuramu. Pan belani apa piye? Ya. Kan belani patine gohmu kok. Nek pancene jeleh urip tak terke biarimu nyang neraka jahanam. Wah. Ratu Angkara murka. Maju kepura karo lak kokok gete makekrek lambemu kowe. Buta elek, buta pengung, buta rucah, wani karo Prabu Rahwana. Cendak umurmu kowe. Ayo, endi? Senopatine Lokapala kon maju rak tugrane gulune. Jagat Dewa Batara, jagat dosa muka aja banget ngumbar marang kamurkan elinga yen ta Ratu Lokapala kadang mbok aidep kowe patihe ya pancen para nyata Pandhawa karo ratumu Patih Banendra kowe baliya Pandhawa karo ratumu kon maju mrene timbang kowe modar mati tak korbanake jiwa ragaku. Wah parat bosen urip ya.
Ayo sambat kowe. Parat. Aja meneh patih dapurmu. Ayo. Endi ratune? Ratu Lokapala Kakang Danapati. Kakang Danaraja. Ayo, padha-padha anak Wisrawa. Aku anak Wisrawa. Endi sing luwih digdaya? Ha! Gerangan. Kowe Begawan Wisnungkara. Ya, aku Pujangga Lokapala. Begawan Wisnungkara, Rahwana. Aja banget-banget nggonmu teksia marang pepadaning urip. Ngelingono kowe iki bakale ya mudhar, kowe bakale ya mati. Menungsa kuwi ngunduh waing penggawe. Piye? Menungsa ngunduh waing penggawe. Tandur aku tak unduhe dhewe kok aja melu ngunduh. Nek kowe iki melu ngunduh jenenge kowe nyolong. Ngerti? Parat. Bedan to gerangan. Wah, cangkemmu. Wah. Buta gerangan ora nyebut wis tuwek jingklak jingklik. Ayo katokno budimu. Saiki jumbuhna tomu kempar-kempor cangkemmu nek nyuwara kaya suwik-suwik lambemu. Kowe lumrah kowe menang karo buta rucah. Kene kowe karo buta gerangan kowe ora iso. Aduh piye? Kowe kalah karo aku. Pedangmu saiki wis ketul. Wis ora landhep. Nyatane kulitku ora tedhap taman